Subuh. Metu ya, Lek. Wape Pak Gung mate. Ape wong doa kok. Yo elek. Ayo. Dhewe isin. Pripun Pak Gung kok isin? Ambang iki ditrakal kelek karo sing kalau dino main garung prongos kaya apa? Anu prongos ora? Prongos ora? Prongos. Oh, itu mau malah medul ya soal ini. Medul malah apa kae. Anu. Kalau sing main dokter gaul seniore sing utine prongos kaya apa? Apa dari sampean to? Sapa? Tahu. Arek kae prongos mundur iki prongos mundur.
Bilo Jenggalo, Pak Go, Maeda. Ini Jenggalo Mas Lukman. Coba. Pak Go. Lukman. Pak Go. Terus Iki nang kene iki critane ngono ya reuni karo Lukman. Pripun? Zaman biyen nang kene Lukman joget saiki nyanyi. Oh iya. budak pangkate. Budak pangkate. Ya boten kok. Biyen sing padha wae kok. Padha. Biyen melu saiki dadi penyanyi ono kok. Iki to. Iya. Iya iya. Loh. Ya ora nek iki yo beda. Alah, kuwi nopo kok rene kali andayaan wae kok. Rul. Kok bisu to? Di Matuk, Bro. ya udah salam sik to, Pak. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amak Bakdu. Lho, Kae malah nali lah ya. Apa? Kae lho. lagi urung-urung sama Bakdu. Aku seneng kono wong assalamualaikum kok enggak nali lah ya. Ayo iki nepake Kidung Kawedan. Kidung Kawedan. Saking dusun Nanti Pak Go. Gejagan Sriwet dari Nontilan. amit-amit nuwun sewu. Dalu menika nderek ngenger. Ngenger iki ora Apa ini ya, Bang? Apa ngenger? ngamen. Oh ngamen. Oh. Iki ana ijine. Ora minta ngamen iki gabru iki ora. Ade dadi nang kene iki mergo bati leleh disuber. BG original. Nah, iya. Iki ditungake BG original ini Aku saya Rembaka saya akeh hasile ngono. Aku ya silane derauman. Iya ditemuman nang bengi iki dumani ngene kok. Embeng iki sing ana gejagan duwe kene. Iki nek ya kula nuwun barang karo kene lho, dicepat kene iki mbrojokan kene iki biyen ya ana ndayakan. Ana dhewe sing gaul. Ya kuwi anak bae kelak karo pompo. Jenenge apa Pak Go? Lawa ireng. Lawa ireng. Masya Allah. Wis apa? Ireng. Lawa ini tambah codot. Kowe kuwi Iya tak sampean kuwi godhot ya. Bagian. Ya, oke. Bapak. Kose. Kose le Pak Bapak. Oh iya. Apa bapak adalah namanya Disiapke sik, Pak. Siapa? Pramila. Oh tak turuti mas. Ngasih lupa gedame adem ayem. Jalur lagu wae tak turuti kae sak sengkae. Sampean dhewe tapi ya. Apa? Sampean ku yo antakan subuh yo luweh golek-golek luweh. Agak aku bina subuh kok. Nanti Aduh gak demen ngaji aku. nanti Pak. Syukur. Syukur. Ya. Ayo prakanca. Ayo prakonco. Pripun Mas lah? Oleh bukan apa sana.
ngobrol lah kowe iki. Waduh. Ya, lanjut ke. Tidur nek sadho jotas wae. Kompak ya Pak Gul ya. Dan apa-apa kok ini. Variasi begini apa? Variasi gitu. Orang mati malah didoklo. Bukan biasa iso-iso tau. Ini enggak apa-apa harus semangat pokoknya apa-apa. Kalau maju gerak. Ose, ya Pak, ya Pak. Gaya. Boleh sambil alkohol biasa. Be, gaya sini-sini. Yang ini hilang. Iya. Diparingi Iseh Tresno panjune. Sapa Mas? Kalah penake. Mas Johar ya. Sapa kuat kang lakoni nyawa wong sing ditresnani lungguh cecer sesat ibu pertama
seni. Nang aku ping papat kok ya digawe kok ngene iki ya. Ora sekali ba, ora angkat bengek. Ya jan kaya ngono, mbok juga sak dume ra apa-apa. Sak modare lho. Sing penting aman ya Pak ya. Iya. Wong ya kabeh sedulur kok. Pripun? Lur. Lanjut Batan. Lanjut. Aja pelita mau mesake Pak Go malah ra ndodot ya. Iya. Ora ditamak lho. Nek ada mengenai kesenian desa dhewe gawe kaya ngene kok piye. Ayo aja. Ora do mikir kok. Iya iya. Pun Pak Go dene seru to. Seneng-seneng ya kenal lah sak mabuk sak turute. Sak modare. Penting. Lanjut Pak Go. Yo, lanjut. Se. Anton sing kehilangan tas boten niki lur. Pean. Wah, Tas ireng anu ekspor. Jenenge. Yang merasa kehilangan tas semoga mungkin saged minggu wonten ing panggung. Asik. Kalau tak buka ya, kalau tak buka hilang 1 juta. wah sesini. Sini 2.000. Di sini. Pancing ini. Jot paling kae. Gandul. Gandul. Sengkal nalon. Barangnya dijogo le, hati-hati. Gendangane cekeli ndak ilang. Golek Iya. Oke, siap. Sengkal nalon ya Mas. Siap, nggih. Ya, Lanjut nggih. Mas, nyuwun tulung transit lampune mati. Cek long. Sing do macet udah anu melenceng-melenceng. Ending. Piro? Ending sing ending. Ayo. Ending yo sing good ya Aku pelan-pelan. senep aku mau ngene bali ya. Pripun? Iki kudu bupan wae ora ono. Yo, Lanjut Pak Go. rapi iku asale digawe. Rapi kuasane akan Ono kula ya kepenak to lek joget ki dadak kamplek-kamplekan ya napa. Kira kamu ra gayeng. Jarene Mak Endang ngoten niku. Ngoten. Boten Mak. Mesti iki nek sing kampung-kampungan jare Mas desa. Nek sing kampung-kampung tau meni ra udu. Tahu dua apa? Ora udu duwe. Iya biasane. Mak Endang barang. Mafailatun
bener. Boleh. Jajal. Tak delok segene jajal kok iki main tak medun. Juga kena ngene jajal senggel. Oh, senggel ke ning ning. Aku, jangan jajal duit aku. Nah, ayo jajal duit kene bae. Pemainnya tak medun. Segera delok ambil senggel wani ora. Ora wis bukan butuh. Kok sing dulu kan gak duit aku ae. Ngono. Jak muga gak dulu. Boleh. Konsekuensi mengke menawa ana sing gelut meneh dunggake panggung apa piye? Oke. Tangane aja gelut le. Ayo. Konsekuensi nggih, ana sing gelut dunggake panggung kon joget dhewe. Sing santun le. Ya. Sare. Ayo delok. Dhuwur panggung. Panggung. Jarane ke Jangan bawa aku. Yo, lagi apa? Lagi sih. Gelut sisan arep bongko ben bongko sisan. Oke. Mila monggo.
ing sisih kidul tanah Jawa ana sejarah anggota gede ombake ulung tumulung ora kebat saben wayah Iki kadang-kadang disebutkan pada kebijakan sayang kata-kata hitung saja. Pasukan Bapak salah singipun ke. Yesus sudah ngapain tanya kemudian paripurna dan pasukatan. Monggo. Masih dulu.